bidang panggilan saiki ngaturke mat-matan luwih dhisik kudu ning ngarsane Kang Mengku Gati lan para sesepuh apa diwini sepuh ya arep ngatur kowe apa kok pengen keprungu sira nyaman lho bos kakepane apa Mas manut sing mendang iya coba bunyi kaya ngapa suaramu amarang ini zaman edan ya kena bos ya itu pitutur lareh ya coba kaya ngapa monggo streaming ya pengamen Raja Polah dan dalam pangkat juga live streaming ya iya ya oke Mak sawiwiti mangkat saka ndoro iki jam 3 pancen kahanan iki ora bisa digede ya iya sedang kerja iki buka tutup ya mumpung dalane gupit mesakne alepin yo mama semangsa ngempere wong ya alhamdulillah bisa tekan kene nyuwun pangapunten bisa mampir nang daleme sangat family oh iya ayo apa batih muka ini akeh lho kami tuwa iki isih tak deku ya ngore iki tak dekon iki isih Paris ya warga saka Tawok ya tapi ini
pitutur tukaran awake dhewe yo milih kanca iki sing ati-ati ora tarikan laku dhisik ora niteni digawe dhisik ora niteni wong saiki ngono kuwi oh iya ini kabeh mau bali nang atine dhewe-dhewe sauga bisa nampa ikhlas lahir batin ora bakal dadi gumbelang ati jadi merdikaning penggale iki sing gawe awake dhewe ora karo wong liya upamane dilarani wong liya yen awake dhewe iso nampa kanthi ikhlas ya insyaallah awake dhewe ora duwe lara ati oh iya karena sing jeneng ikhlas iki gampang diucape nanging angel yang dilakoni lho oh kan sak ora-orane iki sinau oh iya ya dibalik bune lumadening Sinong Nyamat